Suwun Bateh ijeno nggone kabar sepasar. Bateh Pengadilan Negeri Jonegoro resmi ngekei hukuman mati Nok Sujito kesangka sing nyerang telung jamaah salat subuh pas ulan April diingi. Hukuman kuwi luwih nemen teka tuntutan jaksa saurunge yaiku vonis saumur hidup. Kesangka kasus mateni wong sing wis direncanakno kanggo jamaah salat subuh nok Musala Almanar, desa karo Kecamatan Kedung Adem yakuwi Sujito mbalik njalani persidangan nok Pengadilan Negeri Jonegoro pas Kemis awan karo agenda pembacaan vonis. Ketok kawit isuk puluhan keluarga korban rame-rame nekani Pengadilan Negeri Jonegoro gawe ngrungokno vonis kesangka. Persidangan sing kelangsung nok Ruang Kartika dipimpin Ketua Majelis Hakim Wisnu Widyastuti ambek rong hakim anggota Ida Zulfa Masida karo Ahmad Fahru Rozi. Nok jero keputusane majelis nyatakno Sujito kebukti nglakoni pembunuhan sing wis direncanakno koyok pasal 340 KUHP. Kenyataane persidangan ngungkap nek kesangka kebukti secara sah nglakoni pembunuhan sing wis direncanakno ambek penganiayaan sing nyebabno kematian. Majelis hakim nilai kelakuan kuwi dilakoni kesangka Sujito sadis nemen nganggo cara nyerang jamaah sing salat subuh gawe parang. Sampai nyebabno rong korban yakuwi Abdul Aziz karo Cipto Rahayu mati. Sauntara kuwi siji jamaah liyane Ari Wijianti ngalami babres-babres pas ape ngamano bojone. Vonis mati iki luwih abot teka tuntunan jaksa penuntut umum sing saurunge njaluk hukuman saumur urip gawe kesangka. Nanggapi keputusan hukuman mati teka Majelis Hakim Penasehat Hukum kesangka, Sunaryo Abu Main nyatakno ijek mikir-mikir. Sauntara kuwi jaksa penuntut umum Kejaksaan Negeri Jonegoro Andika Rahadityanto ngomong nek vonis teka majelis hakim kuwi luwih abot teka tuntunan jaksa. Wonge yakini majelis duwe alasan ambek pertimbangan sing beratno kesangka. Kedadean bacaan iki kedaden pas tanggal 29 April 2020. Sempet gawe kaget para warga Kedung Adem ambek dadi salah siji kasus kriminal sing dadi perhatian publik taun 2020. Apik jaksa utawa penasehat hukum kesangka saiki duwe wektu 7 dina gawe nentukno langkah hukum sak teruse. Edo Jodi Aldian, JTV.